Ya susi, parfum angkat kerja loro duit. Panci lu mami bing, panci lu kondangan. Tapi harus turun ya. Selesai sih, Pi. Kok dari sing kae tok sing disirami. Terus dari tok sing jane ora pernah pipi itu sih, Pi. Mun iki ben tak mari kondangan Pi, ampun Pi. Ya mi, paham ki. Si Black iki tak umbai dhisik. Arane ben kondangan slingo ora kalah karo Alfa. Pipi. Kapan terampungnya Pi? Kenapa terampungnya Pi? Mami wis make upan ya? Kok luntur Pi? Kok luntur? Ya, iya, kok jelat mani iya. Ya, tak sirami disit ya. Aku rampung. Pak, maka jempira Ki ya, Pak Pia juga atus mani. Nah, jen. Sabar nih. Jen Pi. Lah, bane bayi si Pi sing disirami Pi. Orang apa-apa Mi? Kenapa sih? Orang mau ngang. Gek, wingi jerene kancane papi bisa nebene alus nemen kaiki kembang ilang kabeh. Iya ya Pi. Ya kan, ilang kabeh ya. Lunyu ke kaya seluruh kan. Dan makannya kue. Tapi tak sirami terus. Wong arane kembang bukan disirami nongol kembangnya maning omi. Kabar ya Mi. Terima kasih. Jangan lupa like and subscribe.